Alhamdulillah, dino iki tok buaten kowe. Oh iya, aku rung pajak negara. Mangkat. Iki klambi kula elek niku cah desa niku saged mlebet mboten nggih? Mboten apa, Mas. Yang penting pakai masker. Oh, iya, Pak. Ya. Jangan dilepas, Mas, sendalnya dipakai aja. Mbak ajeng lapor pajak. Oh nggih, matur suwun. Aku cah desa tertib lapor pajak negara. Mas, jebul bayar pajak iki gur gampang. Sing angel kuwi goleki atine dheke sing wis ilang.